maksudnya apa WA iki? Ah, iku wong iki. Apa maksudnya sampean WA aku koyo ngene mambenge iku? Ya iki ate iku. Lambemu iku lho, lambemu iku lho terus. Ono wis tak kandhani. Ojo ngomong nang ngene wong-wong. Iso Mbak Putri mbok kandhani, Alifa mbok kandhani. Kon niku ranjine gak wis kan mbok share ndok grup WA. Grup WA gak wis yo. Tekan sih sampean. Ya tapi gak ono piwung atusane aku utang lho. Gak sampe petang dino, 3 dino setengah lho tak sauri. Pancene sampean kok koyo ngono kok. Tombe lembut ranjine. Lah kok ate ngilok-ngilokno aku lho. Yo gak ranjine kok niku OKB. Lho terus apa sampean kok hubungan aku? Nantang kon yo, nantang. Oh, nantang. Apa? Koni. Apa sampean? Sampean niku niku. Astagfirullah. Rame-rame iku. Bisa. Sabar. Sampean niku. Sampean niku sing sabar. Ana apa ya apa. Sik. Sabar. Sabar iki koncoan ana apa. Sabar. Ya Allah wis gomule wis. Wis sabar. Gomule wis. Alah, ono ae kok sampe rambut. Sik, blonjoanku kari. Blonjoanku kari. Alah, ya Allah.